oh, oh, jos. Yuk, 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 yuk. Oh, oh, yo, yuk, yuk, yuk. Oh, oh, yeah, jos. Kemorot kang jun baru kang baru kemorot kang jun luwang kang masorot teng megu. Turong anom budaya mangga wonten sapat yen kalubet kang teh tronggo tumorot kadyon baru kapailo yen mangkara kadyon wong kang masorot ing megu Kirandra saking mandra kadyon manuk kutul kang lagi anebak ing romo Basan kadyon kutul kang lagi anebak ing romo yen mencorong kadyon wong kang masorot ing megu ya Yes.